maju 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 gempur ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara yen ora sisip panduluku ndak sawang iki kaya adikku Wisanggeni nitik saka glagat kang beneh kelawan padatan Siadi Wisanggeni mlaku ngener mangulon arep menyang ngendini Wisanggeni Kakang Antasena piye le sakjane Kakang Antasena iki apa ora tanggap ing swasana to Kang? Osik Wisanggeni bisa kandha kaya mangkono iki nganggo dasar apa, nganggo wewaton sing kepriye? Kakang telung candra kawuri utawa telung wulan kepungkur pepundhenmu lan pepundhenku para Pandhawa ngrawuhi wujuding sarasean kang den adani dening Kanjeng Eyang Mahatma Bisma. Lah ing kono pepundhen Pandhawa dalah para Kurawa diklumpukke dadi siji. Kang wa sing rembug piye carane supaya netrah wiyasa ora cecungkrahan? Apa maneh Kakang? Apa maneh yen nganti besok nyabrang getih paprangan Baratayuda Jaya Binangun Kanjeng Eyang ing Talkanda Mahatmarsi Bisma bisa kagungan gagasan kang kaya mangkono kuwi mau? Krana Kanjeng Eyang ngrumangsani yen to Ngastina ngono bumi wutah darahe, bumi kelairane
satuse mangkono Kakang. Aning sarasean mau para Kurawa prasetya utawa janji yen to ora gantalan suwe maneh separone negara Ngastina bakal dibalekake marang pepundhen para Pandhawa. Nanging Kakang, nanging ndak etung wis 3 wulan nganti saiki para Kurawa babar pisan durung paring katrangan babakan janji kang wis kawedhar. Lho. Banjur karepe Wisanggeni kepriye? Wisanggeni duweni panemu. Kok nganti kedlarung-dlarung para Kurawa anggone ora bisa netepi janjine. Kurawa bakal tak elingke nganggo carane Wisanggeni dhewe. Kosik di, kosik. Sorote pandam sumulung hamadangi jroning pasareyan ngenani wadon remuremu kalingan ngangkrangan sang Dyah Manah hengkung sumung keming guling sang kakung hangrarepa babu eman ngusik Yayi. Aja grusa-grusu mengko mundhak kesluru wekasane kleru. Apa yen Wisanggeni iki mengko nesu-nesu bisa mesthekake yen para Kurawa bakal netepi janjine bakal balekake separone negara Ngastina. Kakang, ora bakal slendro sing dadi rasaku. Ing kene Wisanggeni, Antasena lan kabeh putra Pandhawa kuwi dadi cah nom kudu bisa njejekake adil. Musik sing kok karepke njejeke adil kuwi apa mbok anggep pranatan sing lumaku dina iki durung adil to, Di? Lho, cetha durung. Saora-orane awake dhewe dadi putra Pandhawa ki kudu bisa mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Yen ana kahanan sing ora adil, awake dhewe kudu melu-melu urun rembug, melu-melu urun tandang gawe. Ngiras pantes njejeke sing padha bengkong, ngelingake sing padha lali, Kakang. Ya. Yen babakan kuwi Antasena ki mutak matuk wae. Ning sing tak karepke saiki kari piye caramu, kari piye carane. Aku bakal sowan ana negara Ngastina.
sowan wa Prabu Duryudana. Ayo. Separone negara Ngastina bakal tak jaluk dina iki uga. Lah yen nganti ora diwulungke karo wa Prabu Duryudana, rawe-rawe rantas, malang-malang mutung, pati tak lakoni kan. Bela salah. Kadangmu padha warahen dena becik. Besok amendemo baris-baris kang prayitna. Yuwa saranta wenging Dwarawati. Piye mau? Mati mbok lakoni? Iya, Kakang. Oh, mati kodhok kowe mengko. Loh, mati kodhok sing mbok karepne piye? Senadyan Antasena ki bocah ndugal kepalang, ning aku iki isih kebak pitung ni. Yen nganti sing munggah Stinggil Ngastina ki mung kowe, ora bakal rampung perkara iki. Lah banjur Wisanggeni kudu kepiye? Prayoga putra-putra Pandhawa diklumpukne luwih dhisik. Mesanggrah ana ing Tegal Kurusetra. Nyusun kekuatan ngiras gawe giris para Kurawa. Yen wis padha sayek-sayeka kapti, putra-putra Pandhawa babakan Wisanggeni bakal munggah ana Praja Ngastina ngelingke Siwa Duryudana, aku mesti wae bakal nyengkuyung saka mburi. Matuk lan sarujuk, Kakang. Ya. Yen mangkono, ayo enggal lon-lonan lumaku bareng kelawan Sintrang Samirana. Muga-muga gegayuhan kang luhur iki bisa nemu rahayu ya Kakang. Iya Yayi. Samirana kenteng mare sandikan kulo ing perang. Antya kang winuwus, kang mapan aning pertapan ngatas angin, papan palenggahaning Sang Begawan Manik Maninten.
putranira sang Begawan Manik Maninten nenggih ratu saking negari Arga Bentar jejuluk Prabu Dewa Pawaka. Sang Prabu Dewa Pawaka datan ana kang den penggalih jroning ati muhung kasulistyaning warna sekaring kedaton negari Ngastina nenggih ingkang asesilih Dewi Lesmanawati. Solahe kang nedeng gandrung kapirangu panyayah mliwis nyampar banyu. Salah ya Ratu Arga Bentar Prabu Dewa Pawaka. Hoi hi ho
Srumah wayun Sang Yaksendragara rupa mangeses kadyangen pangsempal kaprapal sila-sila kaplasa satu lumayu mangungsi kagiat kagodha kang jaga bumi putraku wong sigit putraku wong jentara he dewa pawaka ladalah wonten timbalan ingkang adhawuh Kanjeng Rama panemban Begawan Manik Maninten ngger kulup ndak rasa uripku aning Madyapada iki wis ora kurang samubarange ngger krana Begawan Manik Maninten wis rumangsa marem aku wis rumangsa marem nyawang anakku Dewa Pawaka kang wis sinengkakake aluhur dadi ratu sing misuwur sinuyudan mring sakehing Sentana lan Wadyabala ngger Dewa Pawaka mula pun bapa cukup mangas Rama aning pertapan ngatas angin kene wae nanging semune anakku Dewa Pawaka kaya duweni gembolaning perkara kang sinandi matura kulup sambato marang wong tuamu aku Begawan Manik Maninten Rama Panemban piye kulup perkawis kasugihan kula sampun turah Raja Brana Picis boten nguciwani jernyatanipun kula menika sampun dados ratu kang kondang kaunang-unang kajwara saindenging jagat raya nanging Rama Panemban boten wonten ginanipun derajat miwah pangkat kula menawi kula dereng saged sesandingan kalian satunggiling putri ingkang saged minangka garwa prameswari kula wonten Praja Argabentar Rama Panemban. Oh. Iya. Jebul kowe nyuwun rabi, ya. Wis jamak lumrahe kulup. Lah banjur putri ngendi? Manodya saka ngendi sing sira upadi? Pun bapa kang saguh nglamarake kulup minangka garwa prameswarimu. Rama Panemban. Siang pantaraning dalu boten wonten ingkang saged hangger ridu jroning kalbu. Boten asanes nuwun inggih sekaring kedaton negaring Ngastina atmajanipun Ratu Ngastina Prabu Duryudana
kang asesilih Dewi Lesmonowati Rama Panembahan. Leng-lenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanen lir-lena tanpa kanen yen tantulusa yen tantulusa mengko sang Dyah Utama ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita kuwi to sing ndok karepake ya apa pancen wis madhep kang sarta mantep rasamu marang Dewi Lesmonowati mau Kulup Rama binengkao jaja jinupuka jantung kula boten wonten tulisanipun wanodya sanes inggih namung Dewi Lesmonowati ingkang kuwawa jiret batin kula ngibaratipun widodari darak boten wonten sakuku irengipun menawi kasanding kalian Dewi Lesmonowati kala wau Rama Panembahan. Dewi Lesmonowati ki apik-apike wong wedok ayu-ayune wong wadon dasar dedeke lencir kuning rambute ngandan-andan alis irunge ngudup melati lambene tipis gawe merakati esemane cian-cian kaya perawan kemloko legi ya pun bapa ora maido Kulup wong sing lagi nandhang kasmaran iku ngibarate jagat wis ora ana sing disawang kejaba wong sing ditresnani la inggih no Ratu kondang Ratu sugih kok randang rabi eman-eman wong duwe kok nggur nguyuh ae ora ana musuhe eman-eman selak kaku no iya pun bapa wis mangerteni Kulup ngene ya Kulup Dewa Pawaka yen to pancen jeneng sira Kulup Dewa Pawaka kepengin sesandingan kelawan Dewi Lesmonowati mapan kebeneran wektu-wektu dina iki pun bapa lagi cecaketan kelawan Nalendra Ngastina Prabu Duryudana amarga Ratu Ngastina Prabu Duryudana sajake bakal nyuwun senjata pitulungan marang pun bapa nanging pun bapa durung dungkap apa sing dadi undraning perkara malah kebeneran Rama mugi kemawon Kanjeng Rama Panembahan saged minangkani pamutah kula menawi wonten syarat sarana nyang kedah tinempuh kula pun Dewa Pawaka ratu ing negari Arga Bentar sagah amujuti iya Kulup iya luwih dhisik melu kelawan pun bapa
pun bapa bakal tumuju aning praja Ngastina saperluan nekani Kintaka timbalan saka Prabu Duryudana. Kulub Dewa Pawaka cukup ngawat-ngawati saka njaba praja. Nggih, ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Putra Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa Sara Maruta Kawana-wana margana Samirana lan marayang Pancabayu latrang pendet mangkya darajating praja Aku
sunyore sinar tansah santi konjem ringyang aku kasesanti miskolonir dumarane pramudita sirnane kang sifat durjana sinar lumaruta binaroko sotin abu ringgir purwa kagumelan amur reka yunar hukum diwara ingkang carita kang sinungging pralamita kinupit langit budaya. Jelangan nira sang nar ati lampah ira alon Cilangan nira sang nar pati lampah ira kinarabak padaya yuwarna nira solahira wingit lirhap sari Om
Iwang Suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun. Ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Bapa Durna ing Sukalima. Kula wonten dawuh pangandika anak Anggir Duryudana amiji dhateng sowanipun pun bapa ing Sukalima Danyuwang Durna. Paman Harya Sengguni. Kawula nuwun tinimbalan ingkang adawuh, Nggir. Sawetawis dipun prayogakaken anggenipun sami pinarak lenggah. Ri palenggahan sak mangke kula badhe wawan pangandikan kelawan bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Oh inggih Nger, anak Prabu. Sasana saha wanci kula aturaken dumateng jengandika anak Prabu. Anggenipun badhe manembrama kalian Kakang Begawan Manik Maninten. Bapa Durna nggih. Bapa Panemban. Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Om Awiknam. Astunama Sidam Sidi Sekaring Bawana Langgeng. Duryudana kepriye, Nggir? Sakrawuh paduka kula ngaturaken pasegahan pana krami kang sarta bekti tandha pengaji-aji kunjuk dhumateng panjenenganipun Bapa Panemban Begawan Manik Maninten. Iya banget panarimaningpun Bapa akarya bombong Birawa jroning nala ora liwat pangestune pun Bapa Tampanana Jaka Pitana. Bapa nggih Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing jaja rumengeting Waradaya miwah ana rah daging kayiwanan. Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Bapa. Ya. Kaya wis ora kurang prayoga lenggahipun Bapa aning sitinggil kene. Ulup Duryudana mara gage slendra kang rasa slendra kang jiwa dina sak mengko nitik saka lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo ana gembolaning perkara kang kineker. Nggir Duryudana mara gage yen ana bot repot kang sarta ruweting penggalih yen keni winedaring kathah pun Bapa Sumedya ngangklungake jangga nilingake karna nyadong rumentahing sabdane Anggir Duryudana. Permara reh manguswamya ngambrangang kati karonaning kasuasih ring marga memalakung risang ganda wastrat maja leng-leng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wahaya umyus amara wayahanto
ilang ana Durgama sangga runggi rikuh kang sarta pekewuh Duryudana mara gage matura klawan pun bapa kulup sumangga nggir kula aturi paring dawuh medharaken sabda dumateng para nayakaning praja ingkang samya sumewa palenggahan sakmangke. Lole sumolole sumorate empret gantil buntute omah joglo hawlah. Wonten menapa to nggir? Sajake kok susah nggata dipun penggalih. Urip teng donya niku mung sepisan. Ora sah susah diseneng-senengke pikire, diseneng-senengke atine. Yen ana perkara ya dirembuk, yen ana masalah ya dimupangatke.